Ngapa guyu ngapa? Ngapa? Aku kok nyawang aku terke Pak Dalang. Oh, nyawang apa? Pak, anu Mas ngelok wayang iki kaya arep keplek miring. Kowe ora ngerti keplekanku, Nduk. Nduk wis to. Aku ter soalé tawaran panjenengan iku ki tipis banget lho. Pedolan iki. Ora aku saking senenge ngrungokke suaramu. Ya, ya terus kene, ayo, Nduk. Cek kok apik-apik tipis ra apa-apa nek adu pete kandel. Oh. Rasa bukan dari ibu, cukup aku karo ibu. Nah, pengen. Orang aku tuh cuma kepo aja gitu loh, bagaimana. Aku itu tiap malam adalah malam pertama. Tiap malam itu adalah malam pertama. Oh, terus malam terakhirnya kapan? Udah. Ayo terus ya. Meneng oke. Mbak, kalau ini jenengan nggih kuat kaya masalah kok. Kuwi iki kok kepo lho sadaya iki kok aku jigleng iki semangat men iki lho. Aku ki iso ora begon ora apa-apa, sikat pokoke. Iya lah ya ampun. Besok tuane kaya apa ya? Nah, lha iki tuane saya bablak iki. Ayo, terus kene lho, seneng suaramu jan edapi-edapi tenan yo. Rasa-rasa apa tau? Meneng Mas. Iki kaget. Yo. Saya disuruh turun. Ora apa-apa lho. Ayo medhun. Enggak apa-apa. Ora apa-apa, Pak Slamet. Aku ki yo kudune dikancani nombo sapa ngono Mbak Sri. Ya, kanca. Ayo sayang pecintaku ayo. Yo, Mbak Dawe.